Satu makarya sesarengan Alza Production dados monggo Nada dan dakwah. nada dan dakwah. Bocah keren santri lulusan pesantren bocah open wis ora mampu omben direwangi kabeh orang kuno. Assalamualaikum kula dudu santri peko Sregep kaji manut yen diwelangi yen libur ngaji tapi marang kiai santri senengane dong ngentri ala barokah bayai lari kode Gusti tobat kapotenan isen nom dadi preman senengane bola sekolah